Edisi masak keong sawah bumbu rica-rica. Halo Ca. Ayo melu Mbak Titin karo para bocil-bocil padha bolang keong. Cuacane mendung tapi panas iki. Ku karo bocil-bocil ape bolang keong. Iya, keong sing ana ning sawah iku lho, sing biasane mangani tanduran. Tak ingeti ning sawah akeh keonge, dadi aku dijak bocil-bocil iki ya langsung tak gelemi ae. Lumayan, engko iso gawe sawah mangan ambek sego, Cak. Sawah iki biasanya enak dioseng, disate, utawa dibumbu rica-rica. Nek menurutem, kowe seneng nek dimasak apa, Cak? Mula-mula nek bolang ngene iki paling seru nek karo bocil-bocil yo. Keongku wis oleh setimbo, wis tak go muleh, siap tak eksekusi. Ape digodhog sik yo. Wis langsung ae tak tumpangno dandange, terus langsung keonge iki engko ape tak sok grojok. Godhog kei banyu sing agung yo. Kok aja takok, Mbak, keong kok gak mbok umbah? Tenang, ngumbahe engko nek bar godokan yo, Cak. Tak delok keongku wis medhok utawa wis empuk, langsung iki ae tak sok grojok tak dai timbo. Ape tak cukili, Cak. Kon jero cangkange, langsung ae tak gawa mengarep iki. Soale golek nggon sing padang lan jembar. Cukili ngene iki kudu duwe kesabaran ekstra lho yo. Soale ngene iki nek nyukili ya suwe. Cukili sitok-sitok dibuaki wadah kotorane sing dijipuk mok daginge tok yo. Aja salah, engko ndang ana sing takok, "Mbak, mbok ketetno kabeh iku sak kotorane?" Nang Cah, ora, iki mau tak jupuk daginge tok yo. Bocilku iki melu iwet ae nyukiti. Setengah jam leh ku nyukili karo bocilku, akhire bar, Cah. Langsung ae tak umbah kosak-kosek sampai peret utawa sampai resik. Iki mang tak umbah ana nek ping 10 sanem lho yo. Keong iki nek gak diumbah sing sampai resik, engko daginge ngeres cale dipangan iku. Bar tak umbah resik iki langsung ae tak siapno bumbu rica-ricane. Lombok bawang brambang kemiri, kencur jair kunir, karo dong jeruk, Cah, terus langsung di blender ae. Wegah ngulek soale. Bar ngono langsung tak entepno wajan ape gawe gongso bumbune. Wajane ditumpangno kei lengo. Bariku langsung ae bumbune iki disok grojok. Dioseng-oseng sampai kadar aire entek. Dadi nglengo, terus dicemplungi salam laos, kei dong jeruk karo serai. Nek wis sat utawa kadar aire entek, iki langsung ae keonge dijegurno ya, Cah. Dioseng-oseng bar ngono, carop sampai rata, terus ditambahi banyu. Fungsine apa? Iki engko ben bumbune meresep ya. Dadine ditambahi banyu sih. Terus diimboi bumbu uyah. Kei roiko tambah micin. Aja lali kei kecap ben ana manis-manise. Terus udek sampai cemarut. Iyalah lali gula abang karo lada kuning. Lah yo iki wis mateng ae, Cah. Wis kena digo lawah mangan karo sego. Ayo mangan.